Maula ya shalli wa sallim daiman abadan ala khairil khalqi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatu wal ishruna. Iku ngene iki lah. Wal maqalatu ti maqalah asaniyatu kang kaping 2 wal ishruna lan 20. Iku ngene, ila dawuh. Apa sing didhawuhna ngene, Allah Ta'ala ila Uzair. Auha paring wahyu sapa Allah Ta'ala, sapa Allah Ta'ala ila Uzair mare Uzair nabi kang ya Uzair sing dadi nabi Isa. Uzair diparingi wahyu ning Allah Ta'ala. Faqala mongko dawuh sapa Allah Azza wa Jalla, ya Uzair ya Uzair. Iza adnabta nalikane dosa sira gambar lawan dosa sapa kang cilik. Kowe nek lagi nglakoni dosa cilik fala tangdu mongko aja ningali sira ila sugrihi o ila sihori maring cilike dzambin. Dari dzambi tegese mengkono-mengkono dosa. Enak melanggar dosa cilik aja delok cilike tapi wangdur lan ningalono sira ilaman maring wong. Ilaman maring zat, ilaman maring zat. Azmat lakang dosa sira, azmat lakang dosa sira lagu maring zat. Wa idza asobaka nalikane mekenani kang sira khairun kaapian ya sira kang sithik. Ala tangkur mongko aja ningali sira. Ila sukhrihi maring cilike khairin yasir. Dari kal khairi itu mengkono-kono kaapian. Wangsul lan ngalau sira ilaman maring wong ilaman maring dat rozako kang ngasih sapa man kang sira. Eman tegese wong saka kang diri sapa man dari kal khairi mengkono-kono kaapian nek kawai sira. Wa idza sofa lan nalikane mekenani kang sira apa baliyatun apa coba. Kena lagi di masalah fala tasbuni mongko aja lapurno sira aja napa. Rasulullah sira wadul sira. Ijo nek wadul sira aja Rasulullah sira. Kowe aja madulno ni ing ingsun ila khalqi maring makhluk ingsun. Kamala asbuka kaya oleh ora madulno ingsun, ora nglapurno ingsun ka ing sira ila malaikat maring pira-pira malaikat ingsun. Ida soitat ing dalem nalikane munggah. Ida soitat ing dalem nalikane munggah ila ya maring ingsun apa masawi ka apa pira-pira elek sira. Ewu buka tegese pira-pira cacat-cacat. Jadi ini masih kados madzhab Abdul Al-Haddad, Habib Abdul Al-Haddad. Misalnya jenengan tak kengken mbah barang sing sepele. Barang sing sepele, misalnya kalau kengken jenengan tuku rokok, rokok ora wis makruh. Tak kan jupono asbab, rokok yo makruh, tak kan jupono asbab. Tapi kula nu kiai jenengan, guru jenengan. Tentu perintah itu tidak penting karena orang rokok itu nggak rokok ya nggak apa-apa. Ibu-ibu sing ngongkon guru-guru, nah, tak kongkon ra nurut berarti barang elek. Nah, contoh ngongkon barang sing sepele, napa ngongkon barang sing padha, saiki Allah ngutus kowe barang sing sepele sing ora wajib. Kowe gak gelem. Yo elek banget. Ora kok delok barang sing dadi aturane Allah, tapi delok sing gawe napa aturan. Rupane Allah Subhanahu wa taala. Kemane kaya kowe delok cah wedok ora nganti zina, ora nganti demek-demek iki ya dosa cilik. Dadi piye-piye sing diaturan nglarang iku Allah Subhanahu. Kowe aja delok cilike dosa tapi delok sapa wong sing mbok dosa. Iki masyhur niku niki wau kados kula ngomong jenengan mindah asbab. Kowe muni ngene. Ora usah Gus ora penting ae. Tetep ketara nglama. Senajan to ngongkon barang sing ora prinsip. Paham ya? Bukan barang-barang sing boten apa. Di dalam beragama iku ora oleh. Mulane cara kula wong Jawa iku pinter tenan bener. Wong Jawa kan ngoten iki, kiai ngongkon ngetero ning rumah sakit bareng emergensi wae. Ngongkon golekno pakanan sing primer sing pokok ya apik. Ya dituruti wis santri-santri. Anti ngongkon barang sing ora penting lah ya dituruti, senajan ora pati apa penting. Ora kok ndelok barang ora penting tapi ndelok sing ngongkon. Antara mana ini, misalnya kalau di santri sini saya terong loro nemen, terong di rumah sakit. Kan wajar kalau ini jadi perintah penting, sing ngongkon wong penting, peristiwa yang dikongkon kan ya peristiwa penting, karena wong loro itu emergensi. Tapi misalnya terus aku ngongkon di santri kudu, ono asbab, dong kok rokok, dan rokok itu makruh. Tentu kalau santri itu mending, buatan ya, yang buatan penting, buatan mendesak. Itu kembali ke dan buruk dalam ilmu adab nih, buruk. Itu juga perintah Allah ben arang lakoni buruk. Senajan toh perintahnya mau terima sunnah. Ane tradisi ulama kula sering dijajahi bangun. Ibadah sunat apa wae senajan ora terus kudu tau nglakoni. Iki nek takoki pangeran niku. Ada tahajud wis tau nglakoni pisan-pisan. Sholat qobliyah tau nglakoni pisan-pisan. Sholat sing aneh-aneh, sholat awabin antara maghrib isya kula kena nate nglakoni. Saya takoki pangeran. Kak aku ngomong sholat awabin pun nate, qobliyah kok pun nate, kabeh dadi koyo pantes ngono wae. Aja kok. Tahu sholat qobliyah, apa penting Gusti wae repot. Pokoknya itu tahu. Ya kok pokoknya tahu. Iki kecelok tahun atau kecelok tahun. Kota orang ilmu usul fikih kan ngoten nggih. Adna ma yu'tamaru bil amru itu al marratul wahidah. Jadi adna itu sedikit-dikit standar sesuatu kalau diperintahkan minimal kita melakukan. Lagi di guru atau sowan blas mulai boyong nanti mati. Kita tahu bisa, takoi. Kita tahu sowan mati. Yang kira cukup boyong nanti mati pindah. Mungkin neng wes tahu tahu boten blas blas karena ini. Ya, jadi ini teori ini ulama-ulama sufi masyhur nih boleh kaidah-kaidah sufi ben maksiat aja delok gede cilik maksiat tapi delok sapa zat sing mbok maksiat. Kowe nak entuk rezeki sithik utawa entuk keapian sithik, misalnya kowe ditakdir sedekah nang yatim mau 5.000. Kowe ditakdir di rezeki mau 5.000. Kowe aja delok jumlah rezeki tapi delok sapa zat sing ngekeki. Ndak sing ngekeki kan keren, napa? Kayak presiden buku tulis itu bangga. Mergo sing ngekeki presiden buku tulis berkali mau piro 5.000 gitu. Mosok ketika pangeran rezeki kalau Pak Adol roti payu 10.000 mbak bagi 5.000 sing ngekeki itu pangeran suwimpen jodoh jimat tapi sing ngekeki. Oh, kok simpen terus sak sugih dhewe. Tapi ra tuku beras mati. Tapi ini mau cerita, betapa cara pandang orang sufi itu lebih bagus. Misalnya gue tiga presiden buku tulisan di semua nogo sih kayak presiden. Kemudian orang Eropa tiga tanda tangan pemain bal semua ya, kalau mau terima nopo. Saya gue dicap tanda tangan Allah, baru ngecap mergo sujud. Ya tanganmu ngapalin mergo sujud. Kolokmu atau mata kaki ngapalin mergo sujud. Anggap itu cap-capan sama pangeran, aku itu tahu. Itu juga tahu ngumpet, nanti rontok stroke, kok kecewa anak ngumpet, kecewa tonggo ngumpet, kecewa adik ngumpet. Nanti stroke, anggapnya capek pangeran, gue tahu ngumpet, tapi jauh suwe-suwe yang ngelo wong, yang ngelo wong sampai ibadah, kalau yang ngelo, jadi eling-eling, jadi malah kula niku isin, kula sampai tuh isin perkara ini ya wow pangeran sama. Terus ketiga, ini nanti masalah itu cuma ngapurno pangeran, maksudnya sesuai orang apa. Jadi pangeran cukuman, aku boleh lapor wong liya kalau aku dungo terus tahajud, dungo wis tak waca kok tetep melarat. Berarti kan nglapor pangeran yang makhluk. Dari pangeran, kowe nek elek ya tak lapor malaikat, aku nak apa sing ngekeki kowe kok terus mbok lapor. Jadi pangeran ya tersinggung lah dulu lapor-laporan. Pangeran. Mulane cara kula ngadepi malaikat itu enteng, yang penting hubungan mbek pangeran itu apik. Kok malaikat itu gampang, mungkar nakir tukang nulis itu gampang, iso dilupakan. Aku kudu mbek pangeran Gusti malaikat sing elek kula jenengan paringi lali. Jadi dia ini nulis untuk tugas tok tapi tak dijiwai. Iku wis kaidah, nah aku seneng kawulaku. Malaikat sing tukang nulis elek iku tak lalekno. Jadi mau nulis bar lali, nulis bar lali. Kok nak takoki pangeran di seksine nek iki salah. Lalu Gusti. Tapi malaikat sing nulis apik eling. Iku beja-bejane wong sing malaikat bagian apik eling terus, sing elek. Aku ya ora sing malaikat elek eling. Sing apik lali. Mergo apik iku ngrujuki wong. Ibang masjid duwe utangan, ngremat anak bojo duwe utangan. Ya pondok di proposal, jadi ora tau ngamali dhewe. Dene sing ibu-ibu ngamal ora tau ewo dhewe. Wa idza asabaka, kok pejabat nang ngamal kan duwe sosial. Modele sing akeh, tapi wong matur nuwun mbek dene kok enak. Ora dawuh sapa Imam Ibnu Uyainah pan Imam Ibnu Uyainah. Man desapane wong saka iku sambat sapa man anasa ing manusa. Wa qalbu halil atine man iso turun sabar. Rodin berridho biqadha iklan qadha. Lam yakun mung ora ana sapa man iku jazaan utawa jazian sami utawa jazaan. Mung ora ana sapa man iku jazaan iku dianggep wong sing kaget. Kamane nak kowe secara kemanusiaan, secara basariah nak di masalah lapor kancamu, curhat ning kancamu. Tapi ning atimu asal rido mbek pojok-pojok. Dari ora diitung wong sing ngeluh. Kowe asal atimu rido. Mau curhat mbek kanca iku gawane basariah, gawane manusa. Sale kang awak lara kabeh. Mbok kang ora tau enak mulai dhisik nganti saiki. Wes mulai tapi atimu rido. Iku ora diitung elek. Tapi nek iso yo lawo pola kudu makhluk. Ya lapor variasi ben ora sok suci. Kono ada kitab namanya Ar-Risalah Al-Busyairiyah, itu ada wali besar sing sisa ora tau ngeluh blas jenenge Nuruddin An-Nuri, jenenge An-Nuri. Sing kita senengane jarang ngeluh ya. An-Nuri iku nate liwat teng nate disiksa. Nate wonten kan dulu itu kerajaan itu sering dolim. Itu lama diantri mau dibunuh. Ada beberapa puluh. Ini antri ini misalnya nomor 20, ana sing nomor 1 diceluk. Aku sik wis mati. Kowe kok buri. Lah terus ditakoki, nah, tapi kan kowe sami-sami mati. Ya, tapi kan lumayan iso-iso duwe apa waktu sekian menit atau sekian detik ngenteni antri iku dadi kowe iso nglakoni nikmate seperti apa. Gua ngarep. Begini ceritanya, wong ora masih dadi eksklusif. Ora tau ngeluh. Ya. Nanti disiksa oleh seorang raja kan liwat ning gone bambu sing lancip-lancip teng kota sing pecah. Ku nganti kakine niku Abu Bakar. Ya ora tau. Sing Abu Qasim Al-Junaid tidak di apa sithik ngeluh. Pas lara diri terus gejek-gejek kan kuwi wali kok ngelah ngeluh. Aku seneng ngeluh ben ketok aku kuwi terus. Ketok ora wali papan atas. Jadi gue ngeluh, jadi gue ngeluh gue ben ketok doiku, ketok nah aku sing lemah. Iku ya, gue niate ngeluh ngetokno kelemahan, ngetokno kelemahan, nah kita makhluk sing. Jadi gue yo ala halatin, aku yo ala. Jadi ngeluh, nah niate ngetokno doiku, ngetokno cemene, ngetokno ketidak dijayaan, ya, jadi ngetokno. Yo coba bakas pangeran kan Allah tersang. Wis mau muni serandi juga kan, urip loro kabeh. Kancamu yo durung ada sekolah kan puluhan tahun. Wis kangen larat ora sampe sekian. Ketok yo wis biasa. Yo kan alhamdulillah wis biasa. Ono nasihat-nasihatan terus juga. Cuma ono juga aku tirai ra mandi kan. Kuwi apik. Ya nak niate ngetokno ketidak dijaya. Tapi nak kowe ora ngeluh ya. Nyatane nabi-nabi ku yo kadang yo ora ngeluh. Kaya Nabi sinten Yakub yang muni innama asku bathi wa husni. Tapi kadang yo ngeluh curhat, iya anakku. Semoga walhasil asal iku diniati sing apik. Nanti kelemahan ngetokno basariah, ngetokno sisi kelemahan kita. Iki idhar dzulli wa dufi ngetokno ino, ngetokno lemah itu bagian dari ibadah. Ana wong nak utang sithik-sithik wis rido wae, penting aja akeh-akeh ngluwahi aset. Wiling-wilingan kowe ora sok suci, tau nganggo barang iki wong mlebu. Mane kanjeng Nabi ora njaluk sugih. Akhirnya Nabi Dahar nganggo fasilitas dikai wong Ansor. Wiling-wilingan Nabi Akramul Khalqi wae kersa dahar barang hadiah sangka tiyang. Ora kok wong gawe Akramul Khalqi zat paling mulya ora tau buta wong nganggo duwe dhewe apa-apa wae dhewe. Iya nak Nabi mungkin mau mengalami ngono tetep takabur, ora takabur ora kowe. Dia duwe sikil misal nggak pernah butuh orang lain, sorry. Pokoknya sombong. Pondok nggak pernah saya bangun minta sumbang tak bangun sendiri. Pokoknya aslinya aku. Uangmu ya angel tenan. Orang utang terus ora iso ngakhiri. Gak gelem buta wong kok takaburi ora iso ngakhiri. Terus kita takok, lah sedengane piye? Wis koyo kowe wis sedengan. Maksudnya koyo angger utang keseringan sesuk wong ora percaya. Dadi tetep dia diri-diri. Jadi ora lehen dhewe ngomong ora napa. Percaya. Paham? Engko sesuk uripe kok utang bojo ora percaya mbek pegatan, kok ora akhir leren dhewe napa? Sesuk ora leren. Tapi nak blas itu tidak baik. Masyhur itu, blas itu tidak baik. Karena kalau blas nanti dikira kowe itu orang butuh manusa mergo takabur. Eling-eling ora butuh manusa mergo takabur. Masyhur ngene kaidah-kaidah ilmu tasawuf. Mulane masyhur nang Nabi nanti tamu malah lucu. Sopo itu ya sing iso hormat tamuku malam ini? Aku itu tamu tapi ra iso hormat. Iki diumum. Iya. Bahkan Kanjeng Nabi nate gak dahar 3 hari makanan yang dipanaskan. Jadi ya coba cerita nang sufi Nabi tau ora datang bilang ndak itu dalam sunnah hadis gak dahar 3 hari dengan makanan yang dipanaskan. Maksudnya wong Arab kan kepinginnya ya mangan daging bakar atau roti bakar, pokoknya yang butuh apa. Makanya di terusannya hadis Sayyidah Aisyah ditanya, lalu saat itu kekuatan Anda dengan apa? التمر والماء, mau mangan kurma, dahar kurma beda ini. Maksudnya gak dahar 3 hari, gak dahar sesuatu yang harusnya tersentuh nopo panas ya, misalnya corong Jawa ya ora kelar adang ya, berarti ora kelar mangan sego yang butuh api, mau mercu mau kelar mangan misalnya pelem mangan apa pokoknya yang misalnya ya jenis apa. Lalu kekuatan Anda dengan apa? التمر والماء, itu ceritanya Sayyidah Aisyah. Dan saat itu ya Nabi terus dikasih apa oleh Tolha atau Abu Ayyub Al Ansori, diundang dahar di sembilan wedhus nyerong Arab itu di kemahiran makan-makan kambing kecil ya. Sahabat-sahabat kerja itu makan sebelum selesai Nabi ngutus salah satu sahabat, kirimkan ini ke Fatimah. Fatimah ngalami kayak saya sudah 3 hari nggak makan daging, maksudnya nggak makan makanan yang kena api ya, terus diterus. Jadi mulai dulu itu ya ono hukum ya kalau nggak percaya. Kalian awas dan ada di model wong keras-keras alasannya berdalih aliran lurus. Kanjeng Nabi ke biasa ngomong sahabat ngetero darah nih sih. Padahal nyuwun sewu kadang ya tidak mahram. Tapi mulai dulu itu etikanya ada nak gak mahram dipeduli di depan umum. Terus saya kini keras di depan. Tapi orang terus belas arah mahram nak ketemu ya ada. Karena kunane kuno itu ya sekali kiai kiai alim saraku kulo nu putri putri ini bangun itu dulu. Padahal boten mahram. Arah kulo kiai kiai alim nanti candalem lanang ya sampai keluarganya kayak dulu. Ya ini kadang ya ngongkon. Ini adat-adat sing mulai dhisik gak bisa dihindari. Ya. Paham? Tapi kayak darani halal atau syariat wis pokoke dilakoni tapi ora usah ngrasa halal, ora usah ngrasa syariat. Masyhur ini ceritanya. Itu terus sahabat tadi. Terus cerita kedua, Bilal itu nanti terlambat komat, terlambat adzan. Sholat subuh. Bilal itu tidak mahram, tidak keluarga sama. Ya Bilal itu harus saya kan. Dia lewat ketemu Sayyidah Fatimah wa iya تطحن, تطحن terus saya ini nutu, riyen kan mboten enten blender mboten pokoke nutu. Iku ambek gendong Hasan Husain. Wong nutu anak Hasan Husain nangis, nak ngajak Hasan Husain pekerjaan beliau sebagai ibu rumah tangga itu kacau. Dia nutu anak nangis ribet. Bilal mau adzan, mau komat. Padahal ini putrinya Rasulullah. Bilal takok, apa kulo sing nutu إما أن أختبز, saya yang gawe cara saiki nutu, nutu roti. Jenengan sing ngajak putrinya apa anaknya atau saya ngejak Hasan Husain jenengan sing wudu. Jadi Sayyidah Fatimah, ya aku sing ngejak Hasan Husain ayah aku luwe roh Hasan Husain. Terus Bilal itu bantu wudu Sayyidah Fatimah. Singkat cerita akhirnya terlambat datang terlambat. Rasulullah nanya, kenapa kamu terlambat Bilal? Cerita Bilal. Rahimakallah bima rahimtah. Muga Allah melasi kowe mergo melasi Sayyidah Fatimah. Jadi orang kok misalnya PPP santri khusuk ana ning kangelan dulu wae modho. Lah ngono aku wajo, misale ana ning tiba putrine gurumu tiba tonggo barang kaboten saking oleh islami dulu ndelok ya ora mluncruk islami iki garis lurus iki ora iso. Ora ono ngono iku, kabeh kuwi ndelok kondisi. Ya ndelok kondisi. Hilal itu tidak mahram. Jadi wong iku kunane kuno ngono iku ya kula kunane kuno iku normalnya wong ya gitu mai keluargane Nabi. Tapi kira usah muni halal. Nak muni halal iya nak wedoke Fatimah lanangane Bilal. Masalahnya kadang ning ngemu yo ora payu rabi ki kandang. Utawa kowe dhewe santri pecundang marep ning ben payu nak menawa gelem mbek aku. Lah kan zaman akhir wong kan kriminal kabeh to. Lah iku sing mari hukum kudu ket. Zaman jare Fathul Mu'in ngene, wong wedok ndelok wong lanang soal haram. Jagongan yo haram. Soal cerita Hasan Basri jagongan ambek Robiah Adawiyah, nak kelakuan koyo Robiah Adawiyah, nak sing lanang koyo Hasan Basri wis halal lah jare mungkin mantu. Masyhur wis mau ngam. Jadi umpama sing lanang koyo Hasan Basri koyo Fudail bin Iyad, sing wedok koyo Robiah Adawiyah wis jagongan. Wah, masyhur wong ora kabeh. Hasan Basri sering ngapal yang Robiah Adawiyah. Tapi apalnya orang kok cinta-cintaan yang bunga itu ora. Malah debat urusan akhirat padha nangis mulai padha. Mar mulai apel ngono ya jos tenan no. Apa? Apel ngono jos tenan. Hasan Basri itu tahu kepengen mempersunting Robiah Adawiyah ke wayu Robiah Adawiyah wayu mantan penari ke wayu. Hasan Basri ulama besar. Aku belum rapi syaratnya bisa jawab empat pertanyaan posisi. Aku nak mati ning swarga kono. Wah, ya ora roh sing roh pangeran. Ora roh kok ben rapi. Soalnya, oh, modal dengkul maksudnya. Kowe wani ngono, jare Fathul Mu'in kita pakai kita Fathul Mu'in ini kan. Nak sing lanang koyo Hasan Basri, sing wedok koyo Robiah. Wis kalau jagongan-jagongan. Bar kok nangis ya ora. Mergo wedi mati. Jadi hukum ya tetap hukum, tapi kayak hukuman anti sosial. Sekunane kuno, Bilal itu, yo iya di bener. Kunane kuno yo ono apa ya tradisi. Ya pokoknya ngoten ora kena diterang, pokoknya ya tradisi-tradisi seperti itu. Itu biasa maksud, tapi kowe ora usah darani halal, ora usah darani haram, mergo itu kejadian. Waki atau enen yo ora kejadian itu kan terserah individu, tapi tidak semua individu itu bersih. Misalnya kados ngeten. Ya hukumnya wong kumpul wong wedok sak pesawat, ya haram. Ya semua tok, tapi kiai-kiai sholat-sholat do kaji. Kok ya dilayani pramugari. Satu buat cepret, wah mesra. Ya kacau ya. Sing layani pramugari, pramugari layani mesti senyum ora ono pramugari melayani kok merengut. Aku tuh mbok viralno. Ternyata ustad juga lah ya kacau. Terus kowe misalnya terus kowe fanatik, sak pesawat larang itu haram, terus kowe mau kaji, kok ora kaji. Ono pramugari, terus pramugari mbok gede wong jenggot-jenggot. Terus ora ono wong kaji malah repot. Jadi pokoknya agar barang kok waki atau ain ini ora ono hukumnya. Mana waki atau itu kejadian apa yang dialami Nabi, dialami Sayyidah Fatimah. Ketika secara hukum masalah itu disebut waki atau. Secara hukum masalah itu gini, cara dohir itu ada lelaki perempuan kumpul. Nabi ini biasa, ono wong wedok takok Nabi, nah dijawab Umar gak kita jenengan piyambak. Masyhur itu Sayyidah Aisyah, masyhur wong Ansor, Nisaul Ansor gak diisin. Sayyidah Aisyah itu cemburu, mergo Nisaul Ansor itu senengane takok Nabi. Wayu-wayu do takok Nabi. Nak diwakil ora gelem. Jane tau kan Nabi wis wakile kisah, ora gelem. Mulane dari elek-elek wong itu wong Ansor gak diisin dari Sayyidah Aisyah. Sampai Nabi dibela nikmate Nisa, Nisaul Ansor. Sampai wedok iku wong Ansor. Dadi nek urusan agama takok langsung. Aisyah kuwi elek, wong ora duwe. Isin suatu saat takoke nganti jero-jero nak khair terus kakuke didapok di carane piye. Nabi mulai isin bareng-bareng. Iku masyhur secawe itu ansar ben Nabi tak direk ning kamar tak terangno wong. Dadi wong ku ya semene. Kowe ora sandaran iki halal ta haram, pokoke ku waqi'atu. Napa waqi'atu? Ya ini pada kejadian Nabi seperti itu. Dewa Nabi Musa yang melakukan biar Nabi Suhaib. Erono angin dibuka ketok lentisi waqi'atu. Erono kok mbok jajal. Mbok jajal kapan yo ono ngono. Mbok jajal anut Nabi sapa? Musa ora. Nabi Musa itu buka angin ke buka dhewe, buka ngawur. Iku sing nakal angin. Ora kowe. Jadi paham ya, itu ngerti. Menurut kalau suwun wong itu terlalu kotor nomor biasa. Jadi kabeh Nabi itu yang ngalami sesuatu sing waqi'atu ain ini eling-eling waqi'atu. Lah nek kowe nuruti hukum ya repot. Nabi Musa kan gak anake Fir'aun. Terus kumpul bojone agak mahram. Wah, contoh, wah, neraka Nabi jadi komen. Nah tapi terus kan ada Nabi Musa kumpul wong sing gak mahram. Saya kita kok Nabi Musa ambek bojone Fir'aun mahram to. Padahal nganti gede, kowe cuma cilik, kowe ora ora tarik nganti gede gak nganti tuwa. Tapi kok waqi'atu ain pangeran desain kejadian seperti itu, kira usah mbok jero-jero. Paham ya, jenenge apa waqi'atu ain itu. Kowe misalnya marah, ditakdir jadi supirnya wong Jakarta, sugih. Cina sak mobil lho. Ya iku waqi'atu ain. Kira usah muni halal, ora usah muni haram ke supir. Kan nyupir gak haram, sing haram apa peliriane ini. Bolak-balik, semua haram. Haram apa nih wong kowe nyupir delok haram. Nah kecuali kowe nyupir delok mburi ya haram ya kecelakaan. Senengane kok cangkem. Lan kula suwun ya, hukumnya pangeran itu berubah, tapi hatimu sih bersih. Sehingga hukummu gak makan korban wong Islam kabeh. Kabeh salah, kabeh wong nopo. Sing waras, ini niru-niru kula, kula niku ora masalah ngoten ora waras. Maksudnya kula nggih ngaji fikih, tapi kelakuan kula nggih biasa. Ini biasa, seperti biasa, ora sok fikih biasa mawon. Ini penting kula atur, mergo kula sering ngaji kitab-kitab hadis itu sik enak ya zaman Nabi itu sik. Sebagai seorang bapak, eling putri ini rata mangan enak, padahal itu mangannya dari sahabat, berarti yang gawe Nabi. Tapi Nabi itu berso banget, sahabat pun pasti seneng kena barangnya di daerah Nabi, di daerah putri ini. Nabi terus ngutus, tunggu ini perut anakku wis. Ya sama seperti sarahku kayak alim misalnya disuguhi santri kadang ya santri ini juga wani untuk keluarga sendiri. Itu kan sosial yang bagus. Kira usah, wah murah. Kok jaluk harga diri ini piye? Harga diri dasar. Kowe juga harga diri ora harga diri itu sombong. Kenapa? Sombong harga diri kok ora apa. Tidak. Sombong, cangkeman. Ora usah ngono, biasa wae no. Njaluk njaluk. Tengok coba gowo sak omah kok angkut kabeh ora njaluk ngerampok. Fainan Nabi yang mau sandra kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kala dawuh sapa Nabi. Dadi wong nak sambat asal atine apik, iku ora termasuk ngurangi tingkat kewalian. Mergo Nabi dhewe nate sambat, iku Nabi nate takoki Jibril, "Kaifa tajiduka?" Awakmu piye ya Rasulullah? Nabi nyatane jawab, "Ajiduni ya Jibril mahmuman wa ajiduni mahmuman." Pas Nabi badhe kapundhut iku kan lara kabeh wae. Ya normale wong wis sepuh pe kapundhut ya lara kabeh. Ketika Nabi takoki Jibril, "Ya Rasulullah, ya Habibullah, jenengan saiki piye?" Ajidu metu ingsun ing awakku. Ya Jibril, ya Jibril, awakku tak rasakno mahmuman iki susah banget. Wa ajiduni makruban, aku wis lara kabeh, gak enak kabeh. Terus keteran, iya iki Nabi je sahabat. Makom paling dhuwur nak gak sama. Jadi ora ono ngono-ngono. Nah, normale wong nek ditili kancane ya sama. Sama. Jadi wis biasa wae. Buktine Nabi Muhammad ditili Jibril gitu apa? Sama. Tapi sak sadare kowe muni ajiduni ya Jibril mahmuman wa ajiduni makruh. Jadi ini Jawa Ibnu Uyainah guru Imam Syafi'i, Ibnu Uyainah guru sinten? Imam Syafi'i jenis Sufyan bin Uyainah. Nabi katanya ya sama. Jika gue loro tak tilii piye loro kabeh ya terus isi-isi loro biasa wae napa biasa. Tapi ya kepengen mari ya kepengen leren, leren ya mati ya leren ya terus. Pengen mari ya kepengen ngomong wae. Jawaban hari jadi jawaban di soal Jibril namanya pertanyaan Jibril anu saking Nabi fi marodi mauti ing dalam beras sing jadi kematiannya atau jadi wafatnya Nabi. Jibril takok kaifa tajiduka. Kaifa hale kaya apa tajidu metuhi sira panjenengan ka ing awake panjenengan piyambak. Jadi keadaan jenengan sebuti nyatane Rasulullah nggih sambat ajiduni ya Jibrilu mahmuman wa ajiduni makruh. Ini sambat ku nak sak kadare iku ora ganggu ridho be kodok oh piye sak napa? Sak napa kadare. Wal maqala asal yasa wal isyrun utai maqala kang kaping 3 lan 20 an Hatim al-Asam sangka Imam Hatim al-Asam kang budhek. Asam maknane budhek, iku kopok. Ibu kopok pokoke niki radhiyallahu anhu. Bahwa dia Hatim al-Asam Abu Abdurrahman Hatim bin Ulwan wa yuqalu Hatim bin Yusuf. Wa huwa utawi Hatim iku min akabiri masyayikh Khurasan, iku gedhe-gedhene ulama Khurasan. Wa kana ana sapa Hatim tilmidha Syakib, iku muridé Syakib al-Balkhi. Syakib al-Balkhi muridé Ibrahim bin Adham, pro gadah sanate. Jadi wis muridé wong top-top. Hatim muridé Syakib, Syakib muridé Ibrahim bin Adham. Ruya dan ruyatno ana satene kelakuan ana satene sani tidak teko sapa imro'atun wong wedok. Fasalat mengko takok sapa imro'ah Hatiman ing Imam Hatim. An masalatin sing siji masalah. Ya biasa sih. Jadi di sini Imam Hatim ulama top, ya ono wong wedok sowan takok masalah. Biasa sih. Tapi kira usah gawe saya, ayo takok aku, sing ayu-ayu takok. Ya kok sen rokok kira usah. Nek ana sing takok ya coba. Ya elek ayu terangno. Ya biasa wae rasa sok suci. Ampun kulo. Aku tiune lho mau dosa yo mbok dosakno padha wae. Fatafaka mongko tepaan apa ana sak temene kelakuan. Kelakuan manane kejadian sakniki manane wa kharaja iku metu minda saking cawe itu mau fitil kal halat ing dalem kono keadaan apa sautun apa entut nanti suara fakho jalat mongko isin sapa imro'ah. Fakho wis ngerti nek cawe itu mau ngentut yo krungu tenan Hatim mesti tok cawe itu iku isin. Wong nang ngentut karepe kiai kan isin banget. Ada cawe itu. Pakola mengko dawuh sapa Hatimun Hatim irfa'i sautaki. Irfa'i bandero sira sautaki ing swara sira. Fa'ara mengko merohno sapa Hatim min nafsi sange awak dhewe Hatim ana satene Hatim asomu budhek. Bareng ngerti cawe itu mau ngentut ngerti isin terus duduk suaramu sing banter, kurang banter. Dia mengesankan kalau dirinya niku budhek. Cawe itu mau rai isin. Fasurat mengko seneng sapa almarhum wong wadon. Tidak dikatakan mengkono-mengkono kejadian. Mana cawe itu untuk seneng, alhamdulillah beli kiai ini budek. Mana terus Hatim disebut Hatim sing budek. Jadi tahu ibu-ibu budek malah jadi gelar Hatim budek. Jadi ulama ada gelar budek ya ora isin. Mana kita tanya kritik ora isin. Ini sih orang ulama top alim, nak gelarnya Hatim budek. Ya diwaca asom ra ketok ngenyek. Cara wong Arab ora manane kan Hatim asom berarti. Hatim budek ya nek undang ya Hatim budek ya udah tenang ya ora tersinggung ya tenang. Wa qalat lan ngucap sapa cawe itu mau innahu lam yasma as-sauta. Innahu satane Hatim la yasma iku ora iso krungu sapa Hatim as-sauta iku. Padahal asline ya ora budek. Gara-gara ibu budek akhirnya kecelok Hatim sing budek. Intine kuwi jaga malune cawe itu mau ya termasuk ibadah. Fagolaba mongko nglindhih kalindhih mongko dadi terkenal ing atase Hatim apa ismu somami jeneng budek. Ngendikane ngeten, di antara kearifan, kepinteran Imam Hatim nate ngendikan ngeten, ma min syaitane, ma min sobahin, ora ana saking wektu esuk. Illa wa yaqulu kecuali ngucap apa sapa setan setan limare esuk. Iya esuk iku setan ngridu aku. Ma takul sing mbok pangan iku apa? Wa ma talbas sing mbok nganggo iku apa? Wa aina tasbun besok ben manggon ndi. Jadi setiap hari kita itu dirisaukan nih oleh sing tak pangan apa, sing tak anggo apa. Lama di sini nak digoda setan ya ngendikane ya kacau. Jadi kacau ini ulama. Pak aku lu mau ngucap seneng maring setan ngene. Aku ada kok takoki mangan apa? Aku lul mauta. Ya mangan mati maksudnya. Orientasiku itu mangan mati, maknanya terus adu putih sing bakal ngrasakno ingsun maroro tal maut ing paite mati. Nah, kowe takok sampeyan nganggo apa? Wa al basulan nganggo ingsun al kafna ing ain kafan. Padahal maksudnya setan itu nganggo jas, nganggo apa? Dasi to apa malah jare. Aku ada weden-wedeni nganggo apa? Sing mesti sampeyan nganggo. Kapan setuju? Gue nek untuk kata kok, omahku piye manggon di, manggon kuburan dan malah aku bolak-balik ngomong. Jadi ulama itu cangkem elek. Cuma ulama darani ngendikan. Setan takoke orang mikir kan nganggo apa? Nganggo kafan. Orang kok pikir ke sing manggon di, manggon kuburan. Maksudnya setan kan ya orang mikir, orang kepengen kan jawaban ini. Paham ya? Ya nanti. Sekali-kali ngomong. Agak asli cangkem elek ora kok ora. Jadi wa asbun lan manggon ingsun al-qabra ing kuburan. Kaya ibu mongko mlayu sapa setan setan di bemiro niki sange. Kalau nanti cerita tentang ngaji iki, kabeh ulama kok pirang menit kok jadi mesti tau ketemu sih. Kalau mau nanti ketemu, kalau tahu ketemu tuh jadi orang ulama. Mergo nak rong tau ketemu berarti setan itu cek menyatu ke diri. Dene rong iso muncul keluar dari dirimu terus ketemu kowe, berarti cek sak paket maksudnya. Bahaya ini, berarti harus menyatu no. Sing ijek makomem cek ya jri majredam ya sana aliran darah wis ning kono. Tawane sering maca subhanallah. Ben guling-gilingan nak darahmu ya subhanallah, berarti kadar setan ini. Lah maca subhanallah ping 3 muni kakekane ping 5, berarti kan konstruksine kan setane masih ya masih dominan. Tapi nak muni subhanallah terus muni kakekane setahun pisan berarti setane apa terjepit sama? Jadi kapan aman terus metu. Nah metu itu nak sing wali muka syafa ngajak diskusi. Nah sing wali muka syafa itu melayu tok. Tapi rata-rata lama nanti. Gue nanti ini kisah nyata. Orang kiai dibedui setan. Ya setan ya ketok. Misalnya kayak rugen ya ketok. Tamu edoro, tamu edoro. Bareng kiai ini wis ngerti nek setan wedi. Waduh dungo. Didungani ku ora iso. Ke setan senior, jadi tunggu-tunggu kiai ini mau rapati mandi. Nah, setan amatir kan wacana ayat kursi itu lari. Ini setannya rontok bandel ini. Jadi cerita orang sufi-sufi gue. Wah, aku antasnya buat di akhirnya terus sesuai di mirip juga setan. Tapi orang mirip meledak gak mirip. Tak kok ibu-ibu itu mirip. Mana cara saya kiai kok buatan mirip-mirip. Ibu, dan tunggu sini ini jangan jasa orang itu, ibu setan ketua ya, setan ya, ono setan biasa, ono setan bisa ya ono lama, apa yang masjid subuh dari masjid di berdua setan ini cerita Imam Ghazali di berdua setan dengar dari masuk masjid. Ini kan ngerti kulo, ngerti. Sinten kulo, setan, ya setan. Ayo dapat emosi ke perjanjian. Apa? Wiridanem sing mbok waca bar salat. Iku aja ulangno sapa wae. Aku janji ora bakal nggodho jenengan. Kiai ini sempat tapi di rumah nane wah hebat urip ora diganggu. Setan oke. Sempat muni oke. Jangan-jangan wong kok perjanjian sampe akhirnya terus nggih pengumuman ning masjid. Hei murid-muridku, hei wong sini masjid rene kabeh tak ijazahi wiridan bar subuh sing jentarno setan. Akhirnya setan ini, ya gara-gara ahli memiku aku kalah. Umpama dia deal setuju, paham ya? Berarti dia nuruti setan. Oh setan mesti bodoh. Nah ini gue cerita kitab nopo. Pokoknya cerita tentang kitab. Mungkin dulu jan nopo tentang pokoknya gitu. Setan itu pinter nak bodoh dia Islami. Ono canom itu gagah. Maksudnya kalau cerita gue ojo nganggep mukhal nek ana ulama atau kiai ketemu setan. Ya kathah sing ketemu. Ya ketemu aja semua ketemu jeneng. Ya senajan to mau sekian menit atau sekian detik. Ya rasa kepengin kok nang tertarik. Ya ora karo aku pengen ketemu. Wong setane wae menarik mbok anggap menungso. Repot. Ana canom iku terkenal tukang nahi mungkar. Tegas masalah nahi mungkar, tegas banget. Terus, hasil di kampung itu di daerah sebelah itu ono wit di sini sebelah. Ini cerita tentang kita. Ini besok-esok nggak petel, nggak ada informasi di kampung sebelah ono pohon sing disembah. Besok-esok nggak petel, nggak gajuk, cara saya nggak senso dari cara ono senso. Ketemu setan yang enggak, dia pening di. Apa itu? Menghilangkan kemusyrikan. Sama cara saya ingin menghilangkan kemusyrikan. Orang usah. Gak usah piye iki barang mungkar. Wah, akhirnya gelut. Ora usah, aku sing jaga iku. Ora tetep tak rubono, setane yo emosi. Dekne emosi gelut. Barang gelut suwetane boleh ditekek. Kita kan iso mati tapi kalah, ditekek parah. Oke, wis kalah, wis nyerah, nyerah. Ayo do diskusi, maksudnya wis kalah ayo tapi omongan api-apian oke jadi. Oke. Wis bar ditekek wis kalah, oke diskusi. Ngene wae, iki ra santri apik, wong apik. Ya wong apik. Ngene ae. Kemusyrikan itu wis engko ae dipikir. Sing penting ngene, dine iki batal kowe rubono wit. Tapi aku jadi kowe bedi kowe ora wong apik selain sedekah. Kowe bedina tak kei dhuwit 10 dinar. Kok sedekah ning fakir miskin. Oh, iku manfaatnya luwih gede timbang perapoh ngubroh nopo wit. Ya oke, wong apik nek dirayu iso sedekah iso oke, deal deal. Mulai. Mulai. Tapi bareng nek setan ya wis keren bareng mulai. Hari pertama itu ada duit 10 dinar, bos. Kira lah, pokoknya cara saya itu 100 sedekah. Nganti hari kedua ketiga, sesuai hari kedua ketiga wis ora ono. Ngamuk deh, kakek bodoh itu, golek setan. Ya ketemu lah di dalan. Gaji ora mbok tepati, kuwi wis ora ono duit. Setan iki ya. Setan yo tenang. Kulo tadi baru kulo tadi sing ditak. Kualat deh. Dia cek terus setan tak. Tak nomor tak. Lah saiki kowe kok menang? Kowe ingin menang, mergo kowe cek ikhlas, saiki kowe gelut perkara mangkal ora ono duwe. Mulane iki saiki wis ra ikhlas, aku mateni kowe ku iso. Tapi mbek pangeran ra oleh mergo nyawamu rupanya mati, tapi enteng. Cuma kan. Jadi ini aku nak seneng duwe, iku mbek setan. Jadi kayak butuh roh, paham ya? Jadi setan yo ono din, Bang. Saiki wong nggak dari ngono. Dukung gubernur jadi bupati, ora Islam lah, nggak penting untuk duit. Mesti khela itu sodako fakir. Itu khela. Ya hukum gitu tetap hukum, haram gitu tetap. Wong itu yo kudu roh hukum. Hanya wong kok berangkatnya hero fillah, emosine semangatnya fillah. Insya Allah lebih setan. Nah, tapi nak menang harus ngerasa iso mateni juga setan ora iso mati. Tapi mbok tekek tetep loro. Tapi setan itu kulo gawa setan sitok. Dia itu terukur, wis kalah ditetep. Wis kene ya aku ngaku kalah ya do rebukan api-api. Uteke itu cek tumrap. Nak wong nek kalah kan uteke ilang. Setan ora terkendali no. Jadi apa? Cara urip dadi motivator iso dan perkara ini apa-apa no. Dikendali. Berarti tekek nang khusus sama api-api. Ya rebukan yo rapi, iso iso. Kira wong akeh senengane sedekah. Kowe tak kei dhuwit duit ini sedekah. Soal itu engko sih gak mendesak. Ora kok muni ojo, nah ojo gak gelem dan engko. Setan ngerti, iya kita seneng karo dhuwit wis. Cemen, wong sing dhuwit ra. Elo dhewe ya. Tapi tau ketemu setan. Jadi cek menyatukan itu, cek sawah, oh. Cek yajri majrot. Nah nabi itu, nabi nyancang nggak tahu, kowe agar wong apik-apik wis tahu. Nabi kan tahu kita nyancang, dari nabi setan kakuati bodoh sampai tunduk faslama nanti tunduk. Kata Nabi Sulaiman masih cekeli, nah jaran sinetron cekeli itu orang botol buan, bareng. Ana wong sing nemu kebuka setane matur nuwun dadi belum jadi pelayan. Ini nak setan riyen terkenal ngoten kitab-kitab Nabi Sulaiman itu. Setan temu kali didawono. Botol terus disumpel dibuang ning pinggir. Golek ini. Ya, tapi Nabi Sulaiman sing kecekel Nabi Sulaiman mbok piro? Nek sing ning Indonesia kan ora kecekel. Sing ning kono. Itu nak nganti untuk botol biru, artinya jumlah yang kecekel kan terbatas. Ngake. Jadi ke nganggep muhal ana ulama atau musikan. Ya rata-rata nanti lapisan tapi sekian detik sesuai. Ini sesuai kadar. Tapi kalau ijazah dengan paling mandi itu tetap belum bawah. Kapan kita ketemu, ya muka-muka udah lah, kita gak meyakinkan gitu. Kalau ketemu terus kayak kalah gitu. Apa kepengen jadi wali terus ketemu? Setan. Jadi kalau niku Mbotenan Bu rate kula niku yakin wonten terus gombel mungkin. Elek. Iku memaksakan memasukkan sesuatu di mulut saya. Macam apa? Terus akhirnya kula niku kok kados dapat ilham pokoke iki maca kulo. Kula Ane kula niku percaya yen Quran itu mukjizat. Quran itu mukjizat. Kula niku teng kuping kula men dibisiki Isa ibnu wa Isa ibnu wa Isa wa anake pangeran Isa. Akal kula ngerti, kula niku ngerti tauhid, ngerti hujjah, ngerti logika. Ora mungkin Isa ibnu wa Isa itu makhluk, makhluk itu gak mungkin anake pangeran. Gak ilang. Akhirnya kula sadar ya Allah, kula ora iso ngalahno setan ambek logika kula. Kula yakin sing iso ngalahno setan wahyu. Ini udah jenengan. Jadi aku akhirnya gak nganggo akal, gak nganggo hujah, nganggo kalamu. Ini mau cukup meledak. Nanti kalau yakin nak Quran itu mukjizat. Jadi senajan toh kita iman Quran itu dipandu dalil akal. Tapi nak nganggo bangsa perang itu tetap menang. Mukjizat itu kalam Allah Subhanahu wa taala. Kalau yakin ini ya. Oh, jadi setan ketemu Hatim Al-Asom, ma ta'kul, ma talbas, aina. Jawab Hatim Al-Asom. Apa kita kok aku mangan apa? Sok mangan mati, cangkem elek terus. Kita kok aku duwe klambi nganggo apa? Sok nganggo kain apa? Kita kok omahku piye kok kuburan. Akhirnya setan mlayu terus asem mati. Ya kapan-kapan kita setan takok kowe. Piye? Utawa ayo utawa. Wayo kowe. Ya setan ayo kok takok piye? Ibu tau wae, wae kowe. Ora sah to kowe. Musa kudu mbok. Malaik. Bre mlakune mlebu ning awakmu. Balen nang. Wal maqala tu tema maqala arabiatu kang keempat wal isruna lan ke-20 iku anin Nabi sanggang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi mangke sapane wong yang ngidang-ngidang ngaji ini rajin maju seprapat jam lebih dari mun padang lho pengen tadi jam 6 kok potongane kok sampai dhuwur. Saking padang iki. Mante sapane wong khoro saya metu sapa man munjulil maksiate saking inane maksiat. Metu ila isi taati maring kaagungane Tuhan. Wong metu sangka inane maksiat menuju kaagungane Tuhan. Iku mesti apik. Ane kula suwun nggih kula niki fatwa tenan nggih dawuh guru-guru kula dawuh bapak. Kula suwun kados kangkang kados sing saniki dilakoni. Kados Pak Rum, Ruhin, Mas Tri, Mustafa sering guyon ning daleme Pak Rum terusno. Kowe tahajud ora betah, wiridan ora betah. Sanggup ae nikmati barang mubah. Kayak apa hinanya kita ngenteni seneng nak dugem ning kota, ning niklat. Iso seneng guyu nak mampu cawe doa ayu mbek minum. Kita ini alhamdulillah iso seneng barang apik, barang sing ora maksiat. Mane kabeh kiai seneng jagongan ku niate nglawan nafsu. Nafsu kita ya kepengin jagongan untuk wong ayu-ayu terus penak. Tapi alhamdulillah jagongan wong kriting-kriting kok ya wis seneng. Mun senajan to ya ana sing luwih apik, misale maca Quran tak tahajud, masalah iki diunggahno meneh wis ora iso. Jadi wis mentok. Nah, kok apik ya ono. Paham ya, tapi munggah meneh wis ora iso. Malah ceblok bareng. Aja terus ora enak ndrep ngene. Wiridan ora enak, malah nganggo wiridan ora enak kan malah ceblok. Aku yo ngerti kan, ora usah mbok kandhani. Aku wong alim ngerti ana sing luwih dhuwur. Tapi munggah noneh iku wis. Lho kula nek seri tenan, kula mulai alit kanthi sakniki. Sarok kula bangun yo guyon terus, takoki nek Lukman. Sarok kula bapak yo guyon. Bapak nek kapundhut lho cek guyon. Wis nek ngale badhe kapundhut kok wis. Bapak badhe kapundhut cek wong sing baturi kula. Ya aku piye lah ape mati kalau pas sakit tapi ini badan boten. Dokter spesialis itu limo nangan. Bapak bilang, dokter puyo Quran sampai kono Quran tak ngaji, aku mati-mati lah ndek maca. Iki maksud. Terakhir badhe kapundhut ku cek iki. Sungguh-sungguh Bapak Husnul Khotimah rasa bertanya sih. Terus dungo khataman Quran, terus kapundhut. Bisa juga kan? Piye? Ane, ya pikirannya ngoten, wong ora oleh kecewa mbek pengen. Ane dawuh Imam Ghazali, dawuh Hasan Sadzali, dawuh ulama-ulama kabeh. Gedhe-gedhene nikmat wong mukmin ku seneng. Seneng mbek barang sing dihalal Pangeran. Mergo nganti ana maksiat ora butuh seneng. Wong nganti dugem lho wong itu ayu-ayu ora butuh seneng. Lah kita sebagai wong alim seneng nek ana umat seneng-seneng do bengak-bengok. Rogo kopi bengak-bengok. Terus cerita bojone bengak-bengok wis alhamdulillah ora dugem. Ora ngefly, ora mangan PPS. Sajane kula nggih sering ditegur mursyid. Lah nggo wiridan nek kena iku kowe. Kowe iku ora rasane di umat, iku tak unggahno wis ra kena. Ngono wae. Paham ya? Syukur-syukur engko nek mati kurang sak wulan munggah wiridan, syukur-syukur. Nah iki kan cek suwi to niku cek. Ora mati-mati. Engko enak pas mati. Enggak, jadi pas 10 dino kan cek kuat orang kecewa mbek wiridan. Tapi nak saiki tak warai, aku yakin kecewa. Jajal tau wis. Ora jagongan mbek kanca-kancamu wiridan 2 jam nang omah. Terus Pangeran ngetes tetap melarat, urip tetep loro. Tak rewang wiridan loro gabel, malah nyalahno. Nyalahno apa? Wiridan. Ini tak dibarno ngene kan wis. Yo. Kalau minta pegang dawuh Zakaria Al-Ansori. Guru Ibnu Hajar Al-Haytami, piye-piye barang mubah itu ganjarannya gede. Mergo anggere wong nikmati barang mubah berarti ninggal barang haram. Wis saiki jagongan mbek kancamu bengi-bengi bengak-bengok. Berarti ninggal dugem, ninggal zina, ninggal nginceng rondo, ninggal macam. Dan ninggal maksiat hukumnya wajib, berarti digan. Cuma makom cara ninggal maksiat kok nyerempet-nyerempet maksiat. Misalnya jagongan, ngerasani bojo kan yo maksiat. Tapi bojomu kan yo sering ngerasani kuwe kan padha wae. Paling kan satu-satu loh. Bojomu nak bojo paling. Mbak, di bojo ngono sabar, sabar. Kulo ini seneng ana lanang dirasani bojone. Mergo wis duwe dosa ora iso nafakoi. Muga-muga dosane ilang mergo dirasani. Aku rasani terus ya Mbak, dosane bojomu kurang. Kudusane wis akeh antara sampeyan nek gak mbok rasani ora kok. Mana selanang tersinggung. Aku mbok rasani terus ya dikurangi dosane kok ngamuk. Ora. Apa ketemu setan tak aku mau tak warai, tapi tak kudu kowe jamin nak kowe sing menang lho. Wong bar ditekek kan kowe sing kan syaratnya kalah itu seneng duit. Lah kowe seneng duit lho. Mulai cilik apa cok tua? Mulai cilik. Mulai cilik sing bodone boes dicolong nggo jajan. Seneng duit mulai cilik ini sampai setan. Terus dikalah. Ya, jadi wong kudu metu saka inane maksiat ning keluhurane taat. Carane taat piye? Dhewe ulama-ulama al istildzadz bil mubahat. Nikmati barang sing halal Allah itu taat paling gede. Mulane Nabi ngendikan wong iku kumpul bojone hubungan suami istri itu ganjaran. Sampai sahabat takok, mosok urusan seks ngeloni bojo ganjaran ya Rasulullah? Wa fi buthi ahadikum sedekah, iya umpama sing dikeloni ra bojone malah duh. Ane nak bojo dijak kelon ra gelem, kok sing wedok ra gelem, du malaikat nglaknati nganti esuk. Perkarane sarana nolak zina. Nolak zina ora perlu dikerangkeng, anggere bojone harmonis. Lan iku Pangeran kudu. Lah saiki bojo ora gelem pisan wis jagongan. Misalnya jagongan penat wis delok sinetron lah ngayal-ngayal ngono delok sinetron wis mbok apa kono wis ngono. Tapi aja ngono wong ayu kabeh bojoku tok sing elek ora usah ngono. Sing penting ora maksiat ning dugem wis. Ya ono neh, tapi kan delok wong ayu sing TV delok ayu wong buka-buka aurat. Masalahnya iki diunggahno neh wis ora iso ngono. Sakjane apik nek mbok tinggal iku lho. Masalah diunggahno neh. Maka mau urusan, semangat. Ajane nek ora ideal yo. Yo seneng Pangeran, wiridan, ora usah delok sinetron, ora usah ngrasani wong, ora usah ngakak-ngakak, ora usah rokok, terus ning kamar sungkem ning Pangeran. Kuat pirang menit. Terus kuat pirang dino. Bar iku barang sampai Pangeran dites, rezekine angel. Mulai mamang, wiridan tetep ngene. Malah kadang mamang sing ijazahi barang. Terus mamang yang mursite ning kore-kore malah kacau baru. Wes ora kelakuan-kelakuan ngono tak barno iku ora kok amdan wong baru. Apa? Sok ora tau ngandani. Kan dari piye? Sak kowe ngono iku wis apik. Ninggal maksiat. Senajan mboten ono sing nyerempet maksiat. Penting ninggal. Mandi sampane wong khorja metu sapa mandi dhewe maksiat sangi inane maksiat. Metu ila izi taati maring kaagungane. Wa tawi iki kuwi sifat sifat sing hidup sifat mausufi maring mausuf. Minta di maksiat sangi ninggal maksiat ala tikang. Usayi kang iso dadi ana maksiat ing wong dadekno dalilan ing ino. Man tarokal maksiat man mau nggih. Man tegese utahe wong taroka kang ninggal sapa man. Man mau nggih. Man tegese utahe wong taroka kang ninggal sapa man al maksiat ing maksiat. Man tegese utahe wong taroka kang ninggal sapa man al maksiat ing maksiat ala tikang. Usayi kang iso dadekno apa maksiat ing man dalilan ing dadi wong sing iki. Wa amila lan ngakoni sapa man atau ata ing taat ala tikang. Usayi kang iso dadekno apa taat ing man asisa ing wong sing terhormat. Wong sing ninggal maksiat, mesti maksiat itu marai ini. Ino to kan wong kok seneng dugem, seneng wong wedok sing wong ngrasakno kan ino tenan. Tetep hebat bojomu. Ing ngeloni wong sing ngeloni wedok berarti dia spesial. Terus sing ngeloni wong sing wong tau ngeloni kan ino banget. Maksiat yang juga ino. Misale ki ngombe BBC terus kan ape rokokan dengan mau delok beluke didelok sik kan iki. Pengen asline malaikat yo kudu guyu wong kok. Mau taruhan dulu kok didelok. Sadar kowe tak lagi. Terus nglamun rasa nak wis kobong bijine. Akhirnya malaikat delok wong. Tapi kok luwe apik timbang BBC. Luwe apik timbang dugem. Makane lah ora ono sing apik Gus ono, anak niku ono tapi diunggahno iku seragam. Paham? Mane dhewe kula nu jeling tenan dhewe Zakaria dhewe Imam Ghazali. Di antara sebab wong para pangeran wa al istildad bil mubahat nikmati barang sing dihalalno. Mane saro kula iki seneng jagungan. Loro bapak, roh bangun, roh cerita-ceritane Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari cuma paling parah Mbah Khalil Bangkalan, lu parah Mbah Khalil Bangkalan. Serangane go. Dari dewe bapak ra cerita kiai-kiai sedulur. Ngene kaya santri ngene. Kaya rukin kon menek. Kene menek kates iki sepuluh kates meh mateng. Bare do dhuwur dikopat tok besok. Mbah Khalil. Coba ceblokan kan guyu kabeh. Mbah Khalil yo guyu, yo ora ngono tok. Ya bare kok kates sing dijupuk ya dipangan santri. Enak tuh ceblok. Oh senangan itu, ya, terus masyhur. Lalu ngalem Mbak Hasyim itu dolan, sampai mondok nih Mbak Khalid. Kan pun Mbak kurungan, ya kurungan titik tenang. Dikurungi itu santri-santri, kan cung delok jago, cuma aku di jago. Santri guyu. Hanya ada pitik. Ya senang tetap guyon, meskipun itu bukti keramat beliau. Suatu saat Mbah Hasyim Asy'ari jadi ulama top. Semua lagi eling, ternyata dikurungi jago itu juga jadi jago ini. Ulama. Aku lagi nyampe no tetap hampir guyon itu cuma di titik ada suap gitu. Aku saja nih apa yang ngurung-ngurung. Ini tuh kalau di titik wali. Jadi bahwa itu masyhur. Semua yang jadi guyon suara bahwa tapi wali. Mulane iki bisri apa itu sebab nak guyon rasane ora pertama. Mbah Bisri ku wis niru Ki Khalil. Cuma Mbah Bisri sing ora modern, akeh sing rekam, akeh sing nyuting, sehingga sing terkenal Ki Guyon iku Ki Bisri rasane bapak. Mbah Bisri ku masyhur pidato ning ndi. Mbah Mun, Mbah Mun seneng guyon ngono. Tenangan kula niku. Mau inget cilik bisa jadi biayai bebek guyon mesti guyon. Nate iki kula teng kos-kosan urusan penting iku guyon sak jam ketemu iku. Mbah Khalil itu Mbah Bisri yang berpidato ning ndi. Cio pokoke NU yo. Enak NU yo, bener kok takoki malaikat mau karena marah buka. Ngantosi rombongan iki ketuane dereng dugi. Jadi wong udah seneng. Mergo riyen masyhur Mbah Khalil itu kiai alim alama terkenal wali. Kaji-kaji Surabaya itu nak ra ditalkin Mbah Khalil itu ora marah, mergo wali. Wah, akhirnya talkin Madura, Mbah wonten tiyang mati mungkin jenengan talkin yo. Ana wong Surabaya muni yo kabeh diyane. Terus nak nalkin ngene tok. Ya mungkin yo wis mati ning kok ora takoki malaikat meneh ngenteni Mbah Khalil terus ngire. Ngono tok. Dienteni wong akeh. Nah terkenal wali ora ono wali bantah. Waduh-waduh di Surabaya dienteni wong akeh. Yo Cio kok nek ana malaikat takok ora usah jawab muni ngenteni Mbah Khalil terus tinggal mulai. Engko ning sitoke lah coba ngene yo wis mati kowe kok takoki muni ngenteni Pak Khalid. Iku lho bariku mulai. Ora ono wani takok. Terus nang omah buntu takok. Lah ya seputi kok jenengan tenang ae kok ngenteni ketuane. Ketuane sing kanjeng Nabi malaikat rahmat. Sampai terus marah bukan, ngenteni ketuane. Jebule malaikat jadi malaikat itu kayak guyon, Pak Khalid. Iya mau ngenteni mau. Ada istri ngenteni rombongan. Aku masih rubah istri kalau nang kata sing ada nopo. Oh, orang jalan di swarga, cuy sini bisri, di swarga orang. Mau ora takoki malaikat. Tiktung, kowe kudu muni tipna, iki bab tipna kok ora dibaca. Tiktung, tipna, ya wis ngono, kok tak mlebu swarga sik, mlebu. Bar kajian. Jadi ini seneng gedul-gedulkan. Tapi orang niat uraan kan, niat ngelawan kepengen, piye-piye wong seneng maksiat, mergo kepengen seneng. Oh balik malih, wong seneng maksiat kan kepengen seneng. Nah kiai-kiai kepengen kesenangan itu terobati lewat nglakoni barang sing ora maksiat. Ana sing milih goblok, ana sing milih nglamun, ana sing milih rokokan nganti kobong sijine, macam-macam. Iku anggap ae nglawan maksiat. Jadi wong kudu roh ilmu, jaman wotok lah. Jadi kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah nyeritakno, ma min syai'in aqsamu li dhuhri syaitan min farahil mu'min. Ora ana barang sing iso napa ngancurno gegere setan kaya senenge wong mukmin. Oh, setan paling seneng wong mukmin utange akeh ning omah diridu, timbang kene omah utang akeh bojo kereng kono dolanan ning dugem, dolanan ning dangdutan. Gara-gara rasa seneng. Coba nek misalnya mukmin seneng, misalnya nyuwun sewu ana mukmin sing utange akeh, ditebis sumpah preso turu bojo ngamuk. Terus tetep seneng. Gusti kula utange kathah kepengin nyaur, jenengan zat sing sugih, boten enten barang mohal. Njupuk banyu wudu, seneng ae. Gusti kula tetep kepengin nyaur utang. Kula nyuwun jalan keluar saking jenengan. Jenengan sing sugih terus bayangno sangi sugih pangeran Sulaiman bojone 1000 kok piro. Kula nebis tunggal kirang 900. Misalnya cara sekarang teng kedah dengan janji teng akhirat kan sama cara fikih mau papat. Tapi butuh jenengan kudu eling, nah itu kebutuhan kula jenengan teng akhirat kudu dipenuhi. Akhirnya ngelampur dhewe ngomong barang halal, ora sida du terus ketemu ngorok. Terus ngono ku pangeran seneng dhewe ninggal Mas. Mana ayat kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Wong kudu seneng. Kon ora seneng kok repot, awal maksiat golek seneng. Mane kabeh wong alim-alim mesti seneng. Seneng guru, sak roh. Saya Muhammad bin masyhur seneng. Muhammad sopan bojo-bojo kan murid-murid gitu. Malah wah ada sahabat seneng guyon. Muawiyah ini saking senenge guyon nganti cilik-cilik dasi bulune ditaleni sa cilik-cilik kok ndadekno dhekne wedhus-wedhusan. Amirul Mukminin. Iya gitu. Saking senenge guyon. Malah Abu Bakar malah seneng gedul-gedulkan. Sayyid Hasan anggo pandang. Jadi Ali nyun sewu kan radi rapat tiga ya kan Sayyid Hasan. Di pangku. Wong Arab nak gendong gak sikile no, gak kok gulu terus sikile loro dicekel terus Sayyid Hasan ini nyekel sirah Abu Bakar. Bareng ketemu Sayyidina Ali ning masjid. Bi abihi syabahan bin Nabi laisa syabihan bil Ali. Masyhur ya nanti cek bojomu cung mirip mbahmu ra mirip bapakmu. Wong sepakat nggih kanjeng Nabi ora mirip Ali. Dadi bareng pas digendong terus Sayyidina Ali kemana cek bojomu cung mirip mbahmu. Sayyidina Ali mancep. Ya biasa gitu terus suara bangsa ngurus. Assalamualaikum. Ora ono. Tapi sunah Rasul anggere wong bocah salam. Saking keseringnya salam nganti salamnya ora. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saking keseringnya apa? Salam. Ora usah ngono wis biasa wae. Tapi kan jasa tak aku. Kan sopo. Jelas kabeh. Jadi kanjeng Nabi ki nate gendong Sayyid Hasan. Gendong Sayyid Hasan itu dari Nabi. Dari sahabat-sahabat. Cek bejan Hasan. Wong kok digendong akramul khalqi. Jadi Nabi ora ono mulya kaya Hasan. Wong akramul khalqi ditumpahi. Itu biasa kecelakaan omongan ringan ini biasa. Ya padha sahabat salat jengking yo ono. Jadi kali Nabi sujud sawi ra kaya biasa. Ya ono sahabat sing beling. Enggak. Ono apa to sujud? Jadi jare sahabat salat khusyuk kabeh. Kalau ada kejadian yang janggal didelok. Ono apa to? Bare dagang ngene. Oh ono putune numpaki to. Sehingga ono hadis riwayat suatu saat Nabi ku atola sujudan. Mergo saya Hasan numpaki. Ya iku mung ora sahabat sing jengking sing ngadeg kaya ora ono. Sare musuh kabeh kok Mustofa takok, ono apa Mustofa? Mboten ngertos. Oh, ya ora ono hadis. Kok kabeh jawabane mboten. Tapi mesti ono sahabat kok ono apa kok sepi delok. Oh, ono Said Hasan Husain numpaki. Ya akhirnya ono riwayat, suatu saat Nabi sholat suwi, iku ditumpaki putune. Aku kok ora, padahal tak sujud. Lu peneliti. Jadi di sini ya biasa gitu. Sosoknya kabeh ya. Kita bahagia melawan bahagia dengan mak. Boleh nggak? Sokor-sokor lebih naik lagi. Sokor-sokor. Tapi kalau saya takut, kalau zaman rusak gitu. Itu Mbak Khalil Bangkangan, masyhur. Tapi parah, gue ngomong mana kata bisa dulu, kata cilik kok era modern ini, kata dua aja dulu. Misalnya Mustafa sing naik kewetok, macet robek bingung. Paling jebak dikeploi, baru kata saya dijebak tenang ya. Terus masih sih kok oleh tenang. Nanti malaikat ya, cio, kok tak malaikat mendingan oleh. Kayak gue nih main ya, mungkin gak boleh. Masih, macam lucu. Tenang, muridnya tahu batal. Bahwa dia tahu sholat jamaah. Suatu saat sholat jamaah itu terus nyekel. Apa? Sini dua kok masih. Usuk, gak kena usuk. Ya pokoknya gue itu sing kiong. Semua. Baru sholat itu kang pirang dino kono belah. Rono sowan kowe Pak. Jadi kalau wonten apa jenengan sowan? Matur nuwun Mbah Khalid. Pas aku iku ditulung Mbah Khalid. Jadi murid. Lah tak murid paling takok, Pak. Lah kok ijek cekelan nang rek. Usuk ngene-ngene. Lah aku yo wedi kaeran itu. Jadi murid wali yo wedi kaeran. Tapi tidak itu udah. Ya masyhur di zaman dulu wali dengan aku kancing mas, atau iki. Bah, kancing mas haram. Wong lanang ora enggak kancing mas. Iku ora aku sing seneng mas. Iku masih sing seneng nang aku. Jadi iki putih bareng. Jadi saya ya do kecil-kecil. Tapi iku kabeh ora dadi hukum, sing dadi hukum mesti to. Farahul mukmin iku penting, farah bitoat itu penting, farah bil masahat itu penting. Nah, nanti ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Iki mulane Nabi ku seneng nak wong mbek bojo guyon, sampe Nabi bayangno wong kawin piye? Tula ibuka wa tula ibu aku ya dolanan bojomu, bojone dolanan. Ibu bojomu delok kowe iku lucu. Wes kerja runtusan koyo ngono suwe ra entuk duwe karo lucu. Lah bojomu kanggo ngono iku kudune lucu, ora ada problem. Terus bojomu wedok njaluk dhuwit kowe sak juta. Kowe nganggep yo lucu, wis ora kutine kok njaluk dhuwit akeh. Berarti bocah lucu. Bocah kok bocah lama, mestine mbok anggap bocah. Saiki kowe duwe cah cilik TK. Ada anak rukin TK, Pak, kok ono mobil lucu gak? Ngerti bapak kiri kok njaluk. Lah padha bojomu ketika kiri kok njaluk duit akeh. Iku mestine lucu, coba anggap lama lho lucune bojoku. Mulai itu sing dimaksud Nabi hal dikron tula ibu wa tula ibu ka. Nabi iku sing lucu, yo kowe dolanan ngono yo. Jadi Nabi seneng ben Nabi ku prawan ae, prawan iku orientasine cek bakso lucu-lucunan. Nah, kira-kira rondo orientasine mapan. Tapi masalahnya bojoku saiki serah perawan. Nah, iku entek periode lucune. Agna huwa. Atau mongko paring ing man sapa Allah wa ta'ala salah sifat dan ing telu sifat mahmud dadi sing terpuji. Agna. Sampai tak ceritani lucunya Mbak Zubair, ini Mbak Zubair apa ya Bang? Mbak Zubair terkenal alim alama, ahli fikih. Wong ini nak ngedikan serius, tapi Israel itu ya. Ini masa santai-santai. Lah guru-guru Sayyid Wahab itu terkenal wali mukasyafah. Terkenal kalau biasanya diundang kalau acara sewaan biasanya misi mukadimah itu. Ini sing ngisi kula gurune Habib Lutfi. Ora mboten tapi acarane. Kulo biasanya sing ngisi acara Quran itu kulo sing ngisi. Sebab guru nggih kalian sarang pinten kilo ya? Yang 3 kilo. Ya 3 kilo. Jadi kalau Zubair, uang kok terkenal mukasyafah. Sekali-kali beda saya. Gue Mbah Zubair mau terkenal ahli. Dulu itu mau jadi wali terkenal kan akeh sing ngaturi. Hasil itu ngidule narukan ngidule desa kula desa jenenge Timsari. Guru gak ada sawah teng mriki. Kidule desa kula. Malah itu dikirimi cikar. Mbah Guru Mbah Zubair ya akrab ya, bodoh. Siji tok terkenal ahli fikih, siji tok terkenal wali. Di sini biasa wong alim akrab wali juga, wong alim ya wali ora kok saiki. Wah ini bojokan wali tenan ora terus wong darani. Sing wong alim ya bodoh dene Pak Pol ora jelas. Wong zaman akhir kan ora jelas. Tapi yo ben iku lucu, gak apa-apa. Walhasil terus cikar itu di ngarepe Mbah Zubair. Terus Mbah Zubair dinjak terus. Kan contoh, enggak bang, jadi kan ya udah kenal, rata-rata ada alumni kiai-kiai sering silaturahmi. Ini berhasil so. Jadi berguru, kurang berguru. Saya aku jaluk 5 kilo tak terus nol. Nggih, mergo tiket nambah guru, kan itu. Oh, ya santri berapa lah pengen ngaturin itu. Aku jaluk ya 5 kilo ya kakek. Betul apa bahasa gak 5 kilo. Pokoknya cakep. Mbak guru sampai baju dimasak. Dimasak wis ora rasane ora ada. Yang bilang-bilang dolan mbak guru. Dolan mbak guru, disuguhi mbak guru. Bisa kan cara wong kuno kan anggere ana tamu dadi udah. Dahar, dari Mas Zubair ini. Bah, beras niki kok koyo rasa beras Jogja. Dari mbak guru. Jadi kan cerdas ora fakih tok, tekan ilate ya kok cerdas nganti rasa usule apa. Mas, wong kok cerdas e ngono kan ilate cerdas rasa usule. Akhirnya cerita Mas. Tapi ini kalau tekan ya, Bang. Ada yang apa ngono. Lah, mau kasih apa mbak guru tok. Kawane dhewe. Jadi dulu dia udah biasa kiai jadi wong gitu ya. Ini jenenge istilhat bil mubahat, mana nih nikmati barang-barang apa masyhur. Sahabat yo sering. Mulane Ihya iku gadah bab mizahin Nabi. Bab guyone Kanjeng Nabi. Mulane niku ini berjanji ini juga ono kata-kata wa yamzahu wa la yaqulu illa haqqan yuhibbu wa ta'ala wa yarda. Nabi ku yo guyon, cuma guyone Nabi ku ora tau bodoh. Kowe kan gak nabi, bodoh sithik-sithik ora apa-apa ora nabi wae. Masyhur ana wong sepuh sowan Nabi terus wedi kedalon ya Rasulullah kula ape nang wangsul. Aja ngene sik jare. Tapi niki mun badhe dalu kula nang wangsul. Aja ngene sik kok gampang. Kok tak terno. La ahmilan laki ala bina kong, kok tak tumpakno anake unta. Tenang ya, maksudnya mulai pe mlaku, gak apa-apa kok tak ketero anake unta. Maksudnya kowe tak tumpakno anake unta. Terus aku iku tangkok. Anak unta kena di nopo ya Rasulullah. Mama fa'altu bibinako. Anak unta kena tanggo nopo. Walhasil bareng wae mulai ana unta tuwa ya unta normal iku kono. Ya siki go mulai tuwa. Harian kan kok mobil. Niku unta tuwa wonten ya Rasulullah mboten anake unta. Ya masih tuwa ya anake unta. Iku kan yo angel. Saiki unta tuwa iku anake sapa? Unta. Lah, dene konotasine anake unta iku unta cilik. Lah perkarane anak iku cilik. Dari Nabi masuk tuwa ya. Tentu ngakak. Bapak jadi pinter guyon juga. Kanjeng Nabi. Lalu orang kok terus bercucu, ya kan, fisik pas terus berloro, apa terus yo biasa, aja, itu biasa, kecil-kecil kan biasa. Paham ya? Terus tapi Nabi kelebihannya, Nabi yang lain kurang tahu nopo. Dia cukup punya keahlian itu. Yo masyhur Nabi balapan mbek Sayyidah Aisyah. Di Nabi ku kadang jogging ben isu-isu ngajak balapan mbek Aisyah. Wong ora kabeh, kaitan kadang aku menang kadang Nabi. Bojomu jogging seragil lem wae blonjo jogging. Nyanyi wah. Jadi dhisik wong saleh-saleh dhisik wah asik uripe ku gak nih. Seneng beli, seneng kecil-kecilkan, seneng gitu. Ya masih, ya mau kayak cerita Abu Bakar. Dari sopo Abu Bakar Sidina Ali tegang, dan kita biasa. Gitu saya pasal ini. Ya fihi syabahan bin Nabi laysa syabihan fi Ali. Coba kejam, kok mirip banget, gak mirip bapak. Sidina Ali mencet banget. Kurang terus itu. Ayo balik ini. Ya begitu. Azna wa ya darulan wa sapa wa ta'ala min azna wa mongko nyugene wa iman sapa wa ta'ala min wiri malin saking kampung ayu siku tegesene jadi yun siku kang iso nafakono sapa wong bukan iman tapi wong ngeke semuge bagi suku nika biji balik lan tenange atine wong nak ora maksiat tapi taat iku Allah maringi atine ten. Cuma kowe nak ndelok dugem kan repot, wong ayu-ayu, kowe terus tersiksa kok gak ngrasakno. Bareng kowe ngrasakno tersiksa ra kelar bayar, bareng wis kelar bayar dina iki sesuk ra kelar kan tersiksa kan. Beda nak kowe wong saleh. Nikmati kesalehan, bengi-bengi tidur ngantuk turu angop, terus sesuk tangi ngerokokan ngopi, wis ngono tok kan seneng. Ora tergantung barang maksi. Wa ayyada kal disukuni kau dibalik lawan tenangnya hati. Oleh kulo suwun sangat itu, urip sing seneng itu, seneng barang sing ora mak. Ora gune kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Allah jika huwa khairum mimma yasma. Seneng mbek barang apik itu lebih baik ketimbang yang didapatkan mereka. Mereka itu risau, sawane ngrasakno wong ayu lah itu risau. Padahal aku seneng terus, kudu seneng. Soale wong mukmin seneng ora ngajar terus. Narai dilatih, sesuk aku ngene. Wa ayyad. Lan watna sapa wa ta'ala wa iman eko wa kuting sing watna sapa wa iman min wujudin lan tanpa pasukan asa kira sing pira-pira pasukan tu ino menanggu kang nulung sapa asake. Dia akan seneng tanpa pasukan. Dia akan kuat tanpa pasukan. Bal dikuatillahi ta'ala balik kelar kekuatan yang ta'ala. Wa a'azzahu lan maringi mulya sapa Allahu ing man. Bola bagus tegese iso nglakoni sapa man. Maringi menang sapa Allahu ing man. Bola bagus tegese maringi menang sapa Allahu ing man. Ala adwi ing atase musuh-musuh man. Bin ghairi asyiratin lan tanpa pasukan jamaah tegese jamaah. Wa asyiruna kang ngancani utawa kang dukung wa asyiruna kan muasyarah komunitas keluarga kang ngancani sapa jamaah iman bal binasrillahi ta'ala balik lan pertolongan Allah ta'ala. Wong nak taat ora maksiat malah diparingi seneng diparingi rahmat lan diparingi mulya mbek Allah. Wah,